Kakang Mas Werkudara. Kenging punapa jengandika mbelani kalian Begawan Durna sing watak ora iso dicontoh. Ora iso dianggep wong tuwa. Wah, kowe watekanmu sing kaya bocah. Kakang Mas Werkudara sampun kados-kados ngaten napa? Kakang Mas sampun kados ngaten napa? Kakang Mas kaya ngono kuwi ento-entoanmu ngajar karo bapa guruku. Wah, Bungge, nyuwun pangapunten Kakang Mas, ora ana pangapura kowe. Werkudara mandheng Werkudara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama panyandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Teka menika ingkang rayipun Darma Kusuma nampi rawipun Bapa Penemban Durning Sukalima Koko Prabu. Ya jagat pangestu wayah para jagat Yayi Prabu nuwun sewu Yayi. Kados pendeta kawontenipun Bapa Penemban Durna menika dados gurunipun para Pandhawa. Inggih, pramila kula aturi andangu dumateng maraptanipun Bapa Penemban Durna menika Yayi. Inggih Koko Prabu kasumanggaken lengganggeng langkung prayogi. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun boten kirang sekeca. Nun mangke Bapa Penemban Durna ing Sukalima sarawuh paduka Kanjeng Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negaring Amarta ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban Kumbayana. Lole asta kuswala sila pertapa Somarante hawala. Tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban Durna. Anak Prabu Puntadewa inggih nggih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kabagyaken kanthi prayogi. Mboten langkung paduka. Anak Prabu Puntadewa ngaturaken sembanten ngarsanipun ingkang Bapa. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Wonten ing atasipun kula menika namung sak derajating pendhita teka kula nampi sembahipun Nalendra. Nanging nuwun sewu lho nggih. Sinaos kados pundhita kemawon paduka anak Prabu Darma Kusuma menika minangka dados anak muridipun ingkang Bapa ing Sukalima. Pramila paripaksa sembahipun anak Prabu Puntadewa ingkang Bapa tampi kendela sami-sami anak Prabu. Inggih Bapa Penemban mboten langkung kaprayogaken anggenipun lenggah. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi. Durna bapakku aku ngaturake bektiku katur. Werkudara iki. Yo. Durna bapakku. Anakku Werkudara, anakku bronjong. Yo. Durna bapakku ngaturke basaku katura. Tak tampa Werkudara, tak tampa. Ora liwat pangestune bapakmu wae tamanana ya Werkudara. Tak gegem dadake jimat. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah. Pamade. Inggih Bapa Penemban. Permadi Janaka. Katili. Kaliti Bapa Penemban. Kaliti. Tak tampa ya ngger ya nang yali cah bagus anakku. Lalananging jagat lancuring bawana. Tak tampa kowe ngaturke bekti ana ngersanipun Bapak. Ora liwat pangestuku tampanana ya Janaka.
non sampun sanget anggen kawula pundi. Mugi ndadosna jimat lair lan batosipun ingkang putra Punarjuna kasekecakna Bapa Nemban. Canaka kaya wis ora kurang kepuwenak. Nun mangke Bapa Penemban ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra pun Darmakusuma. Teka kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna. Rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan tanpa wonten cecoling saderengipun Bapa Penemban ingkang putra pun Puntadewa nungsung pawarta nyadong dawuh. Lole asta Kuswalasena bertapa. Somorante hawala anak Prabu wonten dawuh Bapa Penemban. Kepareng kula matur wonten ngarsanipun paduka anak Prabu Darmakusuma ingkang estu tansah kula kaosi. Kaosi liripun kados pundi? Kula bektosi anak Prabu. Inggih Bapa Penemban kados pundi? Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak ingsun kalima menika tetinjau dumateng kararjanipun para putra-putra Pandhawa. Inggih anak-anak kula pun para Pandhawa sakadang paduka anak Prabu Darmakusuma wonten Werkudara wonten Janaka wonten kembar Nekula Nekuli. Anak Prabu ndungkaping ingkang angka kalih. Sawanipun ingkang Bapak menika mboten saking piajenganipun ingkang Bapak ingsun kalima piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados kula menika sowan wonten ngasanipun paduka anak Prabu Darmakusuma. Inggih. Ngantos kula tukang Raden Wedang men beto saking Sokalima. Inggih Bapa Penemban perkawis mekaten menika malah langkung prayogi. Inggih. Mekaten anak Prabu. Inggih. Ing biasane nek terus do dadi Raden Wedang ngoten niku terus njaluk tambah. Inggih Bapa Penemban boten dadosaken perkawis punapa menawi mangke kirang wonten probya saking negari Ngamarta. Oh, mboten apa-apa anak Prabu matur nuwun matur sembah nuwun sanget mboten sah. Wantene menapa ingkang dados wigatosipun lan wasing pirembagan anak Prabu Duryudana utusan kaliyan ingkang Bapak ingsun kalima. Supados kula sowan wonten ngarsanipun paduka anak Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu nggih. Wonten ing dinten Sukra Kasih kapengker anak Prabu Duryudana menika nampi sasmita saking para Jawata. Bilih para Jawata inggih para dewa badhe matedaken wujudipun wahyu kamulyan. Ananging para Jawata sampun paring dawuh wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih ingkang badhe nggayuh wujuding wahyu kamulyan menika mboten sanes sawi namung anak-anak kula para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu, para Jawata ugi dawuh paring wangsit anak Prabu Duryudana supados para Sata Kurawa menika ugi nggayuh wujudipun wahyu kamulyan. Cabita kados pundi perkawisipun badhe kados pundi tin muning nalar menawi para Jawata badhe matedaken wujuding wahyu kamulyan wonten ngarsanipun para Pandhawa teka Kurawa kok teka dipun dawuhi supados gayuh nggih. Nuwun sewu. Wonten ing mriki ingkang Bapak mutusaken ingkang Bapak nggadahi pemanggih bilih para Pandhawa dinten sak menika kedah ngawon kemawon anggenipun badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan. Nuwun sewu ngawon liripun kados pundi? Liripun ngawon menika teges ngalah. Nuwun sewu lho nggih. Sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu. Para Pandhawa menika sampun marambah makaping-kaping nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Mbah menika wahyu kamulyan, mbah menika wahyu katentreman, mbah menika wahyu wiji wasesa, mbah menika wahyu wiji mulya, mbah wahyu cakraningrat, mbah wahyu cahyaningrat, mbah wahyu napa kemawon menika sampun dipun gayuh dening para Pandhawa. Niku anak kula si Katili niku. Inggih anak kula panengah Pandhawa niku ingkang estu sampun wegik babagan gayuh wujuding kanugrahan, gayuh wujuding inggih menika wahyuning dewa. Putu kula pun Abimanyu menika sampun marambah makaping-kaping, mboten namung pisan ping pindho sampun gayuh wujuding wahyu menapa kemawon saking para Jawata. Janaka sampun gayuh wujuding wahyu Mekutarama. Wahyu Mekutarama. Mekuta menika teges irah-irahan. Mekuta menika wis ngarani Rama menika bapak. Teges mekutanipun bapak utawi pecinipun bapak. Niku sampun dipun gayuh dening Janaka. Nggih nuwun sewu. Oh, menapa paduka anak Prabu Darmakusuma menapa para Pandhawa menika mboten mesakaken dumateng kawontenipun para Sata Kurawa. Oh, Kurawa niku wis mboten kondang, mboten payu. Mboten nate nampi kanugrahan saking para Jawata. Oh, mesakaken sanget Kurawa lho, nggih, mesakaken sanget.
Kurawa menika nek kepengin gayuh wujuding wahyu setunggal kemawon menika gagar wigar tatanantuk karya. Ngibaratipun menika wonten contonipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Menika badhe gayuh wahyuning putri utawi wahyuning wong wadon utawi wahyuning wanita. Badhe ndhaup sawijining putri sampun marambah makaping-kaping menika gagar wigar tatanantuk karya. Pramila dawuhipun Anak Prabu Duryudana supados para Pandhawa ngawon mboten gayuh wujuding wahyu kamulyan lho nggih. Nuwun sewu. Menawi ngantos para Pandhawa mboten murangaken anggenipun gadhah gegayuhan inggih menika badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan. Menapa ingkang Bapa kedangginaken srana kasar anggen kula nyuwun supados para Pandhawa ngawon lho nggih. Kagatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya ketukang malang ati jagat pangestu ngoro wayapura jagat Yayi Prabu Darmakusuma sewu-sewu klepatanipun Ngraka Ndoraka Tandhawadana kula wantun mengkeraken lenggah paduka. Inggih Koko Prabu Ndarawati mboten dadosaken perkawis punapa. Bapa Wremban Durna. Oh, menika Anak Prabu Ndarawati rawuh wonten Praja Negari Ngamarta. Inggih Bapa. Kula sekawit sowan wonten ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa awit kula katimbalan sowan kula. Inggih. Nuwun sewu nggih. Sajak pasemanipun duka kaliyan niki Bapak wonten perkawis napa? Nuwun sewu. Kagiat manahipun ingkang putra pun Sri Bathara Kresna sareng kula nampi. Pangandikanipun Bapak Wremban Durna bilih para Pandhawa kasuwun supados ngawon. Teges ngalah mboten gayuh wujuding wahyu kamulyan ingkang badhe dipun tedhaken dening para Jawata. Nuwun sewu Bapak Wremban. Kula tak nyuwun mriksa gandeng paduka menika drajating Brahmana. Gandeng paduka Bapak Wremban Durna menika pandhita kedahipun mangertosi bilih wahyu menika menawi dipun suwun kanthi srana peksa wujuding wahyu mboten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganing titah. Nanging kenging punapa Kurawa menika sampun dadosaken pesthi ning kodrat bilih Kurawa menika titah ingkang gadhahi watak angkara budi candala teka kepengin gayuh wujuding wahyu kamulyan. Nuwun sewu menapa mboten mawas kalian kawontenanipun menapa Kurawa menika mboten mengeti dhumateng kawontenanipun Kurawa menika kados punapa Wremban. Jaja muntap lir kinentap duka yayasine biyen sinabet mring sagedheng murup dadi dahana. Somarante awela kamanaga kula kaprit kandel bututing selikur. Nuwun sewu lho Anak Prabu. Kula menika sowan wonten ngarsanipun Anak Prabu Darmakusuma. Kula menika mboten sowan wonten ngarsanipun Anak Prabu Ndarawati. Niki kula tasih sopan lho, niki kula tasih sopan. Niki kula tasih halus, niki kula tasih halus. Kula tasih ngajeni kalian paduka Anak Prabu Ndarawati lho Anak Prabu. Nuwun sewu. Sampun ngantos tumut-tumut perkawisipun ingkang Bapak ing Sukalima kalian perkawisipun Anak Prabu Ndarawati. Sernyatanipun menika perkawisipun para sata kurangganipun badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan mboten wonten sambung rapetipun mboten wonten gandeng jenengipun kaliyan Anak Prabu Ndarawati. Nanging nuwun sewu kula menika ingkang minangka dados pujangganipun para Pandhawa tartentu bab abang ijoning kawontenan Yayi Prabu Darmakusuma menawi para Pandhawa mboten saged marantasi mboten saged mungkasi tartentu dipun pasrahaken wonten ngarsanipun ingkang putra Ndarawati. Lole mbah raidap. Nuwun sewu Anak Prabu, nuwun sewu. Kula menika tiyang sepuh lho, Ngger. Kula menika tiyang sepuh, kula menika wong tua. Kula menika wong tua. Pantesipun kula menika dipun ajeni sampun ngantos dipun maneni kados ngaten. Kula budal teng mriki niku. Rasane awak kula niku kaya wis ora arep urip wae. Jernyatanipun nuwun sewu, raga kula ingkang sampun ringkih. Pramila mboten sopan menawi kula bengak-bengak, menawi kula wantun kang paduka Anak Prabu Darma, Anak Prabu Sri Bathara Kresna ning mugi dadosna ngawuningan.
Gandeng kula sowan wonten ngarsanipun anak Prabu Puntadewa nadyanta sekeranjang koprak penggalipun Tandrawati mboten badhe kula guguh mboten badhe kula rungokke nanging nadyanta sekelima penggalipun anak Prabu Darma Kusuma badhe kula agem ger tansah marep pamoring sukma sinukmaya winaya ing asala pisinimpen telenging kalbu pambukaning marana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping parasa jati Tedrek madaring pasewakan negari Ngamarta nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun kaliyan Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kacapen ing mapan wonten ing bangsal pengrawit ingkang sampun karaos getem-getem salebeting manah karaos emosi wonten samadering bangsal pengrawit awit midhangetaken aturipun Sang Tapa Begawan Durna ingkang nerweteh kaya betes nembu pategalan ndruwili kaya grujukan nenggih Sang Raden Harya Setyaki Santri Lesan Pura ing suwela bumi melajar saking majaring bangsal pengrawit minggah wonten ing Ratu Praja negari Ngamarta anglarak mestakaning Sang Begawan Durna pungun-pungun Sang Satria Jodipati Sang Raden Harya Werkudara kagiyating kali Sang Tapa Begawan Durna dilarak wani dening Sang Raden Harya Setyaki wae wani karo Durna bapakku teges kowe wani karo Werkudara ora mbok culke lemu nglarak Durna bapakku ita siramu kriwikan dados grojokan geguyon dados tangisan Koko Prabu iya Yayi nanging nuwun sewu sampun kantos samadyaning batos awit bab katentreman negari Ngamarta anggenipun Yayi Setyaki Pancakara kaliyan Yayi Werkudara ingkang sakmangke kula atrimasaken kaliyan ingkang Ragandara kemawon kula ingkang badhe amidana dhumateng pun Setyaki menawi ngantos damel bapak kulitipun Bapak Demban Durna inggih Koko Prabu babar pisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli kula kinten babakan wahyu kamulyan pinunggal sawetawis wekdal sakmangke dipun lajengaken genya pirembagan inggih Yayi Arjuna wonten dawuh Koko Prabu babar pisan bubarna kang padha siba ingsun kundur ngedaton nopun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatining mananggilan arsa sang nutu kundurang ngedaton jeluk saking dampar jana kinapit gambaran gading kadhahaken sanjaring para jadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara ingkang prabot kawisan saking Pandura tindaknya Sang Sri Narata lamun Cinandra ubayane tatan balinjani
Edan Setyaki lupatku karo kowe apa? Lupatku karo kowe apa? Ora sakokan bebagal. Sing ngakon nabuh mau sapa? Wong edan wani karo Koko Prabu. Aduh ya. Setyaki. Wis tulung lu Setyaki. Tulung Setyaki. Ora ana kok omongan tulung. Pandhita Kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susu angin. Susu angin ngendi nggone. Oh. Wah, Durna bapakku. Werkudara. Kau pahlawanku Werkudara. Kau datang di saat yang tepat Werkudara. Aduh. Werkudara, meh mati. Wah, ngopo? Setyaki ngajar karo kowe. Ngajar karo aku. Werkudara, Setyaki Werkudara, uyan Werkudara. Wah, bungeta. Ada. Ada. Durna bapakku kena ngopo? Goblok. Pintu. Bodoh kowe. Bodoh ngopo malah ngluput karo aku? Kowe nguyar Setyaki karo aku to banteng. Wah, maaf. Maaf. Wow. Werkudara piye iki? Wah, lunga kono Setyaki ajare. Ajare Werkudara. Toti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe klarira wang Wah, bungke Kakang Mas Werkudara. Kenging punapa jenengan mbelani kalian Begawan Durna sing watake ora iso dicontoh. Ora iso dianggep wong tuwa. Wah, kowe watekanmu sing kaya bocah. Kakang Mas Werkudara sampun kados-kados ngaten napa? Kakang Mas sampun kados-kados napa? Kakang Mas
aku ento-entoanmu ngajar karo bapak guruku. Wah, Bungge, nyuwun pangapunten Kakang Mas, ora ana pangapura kowe. Werkudara mandheg Werkudara. Angro sesumbar mawalin rupa mekon sing ku malodok kuntor gatok lumembak banyu kanggo mambang Kresna kakangku ngendhake marang kamurkane Werkudara. Wah, eneng kowe aku rawani ngantem Setyaki. Monggo astane sampean mangantem ora wani. Wah, aja ya ngono. Monggo kula aturi mulasara kaliyan ingkang arahipun Setyaki. Wah, ora wani. Astagfirullah. Werkudara Jriteng kakangku piye? sing sarek ditata atine wong yen arep nggayuh wahyu kamulyan mono aja mung merga perkara cilik mbok gedhek-gedhekke malah wurung nggone Pandhawa duwe gegayuhan pengin nggayuh wujuding wahyu kamulyan Dimas. Wah, yo Saiki tak takon karo kowe. arep takon apa? Begawan Durna duwe watekan sing kaya mangkono apa kira-kira pantes mbok tiru apa kaya ngono kae kira-kira pantes yen to mbok tuladha minangka gurumu? Ora sebabe apa? Wah, Durna nggayuh wahyu sarana njaluk kanthi sarana peksa. Monggo wahyu ora bakal jenak yen to nggayuhe kanthi sarana ingkang ora prayoga. Lah gene ngerti. Kena ngapa Durna duweni pakarti ingkang kleru Setyaki karepe arep benerke. Merga Setyaki ngerti Begawan Durna ki yen to tekan negara Ngamarta, aja kok negara Ngamarta tekan negara ngendi-endi mesti gawe rusuh. Setyaki arep nentremke kanan praja negara Ngamarta, malah to ajar nek ngene carane iki sing gawe rusuh ora kok Begawan Durna ning malah kowe lho Werkudara. Rungokke. Wah, yo. Kok mingjo? Aku salah. Ya aja njaluk ngapura karo aku. Aja ngapura. Aja karo aku. Karo sapa? Sakarepmu. Wah. Kowe ndek luput karo adikku Setyaki, Luputmu sing sepisan kowe mbelani pakartine Begawan Durna sing kleru. Ping pindhone luputmu kowe ngantemi adikku sing ora diluput apa-apa. Ngantemi Durna ya ora luput. Ora no. Ngopo kok kecelah barang? Wah, ya wis. Bangane wong dadi perkara. Bungge, wonten dawuh. Maju rene. Kados pundi Kakang Mas? Wah. Minta maaf. Nliripun mila salaman. Setyaki manuta mbang diajarne kowe engko. Wih. Dawa sami-sami Kakang. Dawa sami-sami Kakang Mas. Werkudara ki mbok ya aja sok kaya ngono lho. Dumeh astane ageng kok terus kaya ngoten niku. Nyun pangapunten Kakang Mas Werkudara. Wah, ora dadi ngopo. Kresna kakangku banjur saiki kudu piye? Tak sawang Begawan Durna nglumpukke Kurawa. Banjure tentremno kanan praja negara Ngamarta. Yen ta urung tentrem ora bakal kelakon Pandhawa nggone nggayuh wujuding wahyu kamulyan. wah, Bungge, wonten dawuh, maju. Nggih, Mas.
Werkudara bola-bali watekane kaya tugu. Kok Prabu iki Nun sewu kok watekane kaya tugu niku lho ripun. Coba to. Ora bakal mundur saka geguntur, mendha saka pangrerempung ora watekane Werkudara. Ulah nggih. Lah iya. Pareng patukan Jengkoko Prabu kados pundi? Begawan Durna nglumpukke Kurawa kae sawangen. Njaluk pengayoman ana ngersane anake Werkudara. Ya kuwi supayane aja ngasita antemi meneh, malah kae kaya ngono kae apa pantes dienggo patuladan, apa kaya ngono kae pantes, apa kaya ngono sak lampahing derajating Brahmana siaki. Nyuwun pamit. Hati-hati. Pate kengira rekalane puni naga makikian kumambang katonku mawang Sanya manambek kisih manao cikara marang risang bayu siwi ora tatanan ngaglangger kancang kaya ndra mawentang-mentang kaya gendhewa. Setyaki Kakang Kartomarma bapamu. Aku reti anane Kurawa segelar sepapan padha pacak baris arep mbilani karo sing jenenge Begawan Durna.
ngerti karo niate para Sata Kurawa, ngerti bae. Mergo raning di papan Kurawa mesti gawe geger, Kurawa mesti gawe kisruh. Mula Kang Saka kuwi Setyaki sing ora nrimake. Apa-apamu kowe ora arep nrimake? Ayo, Pandhawa kon ngalah lek arep gayuh wujuding wahyu kamulyan. Kelakon Pandhawa ora gayuh wahyu kamulyan. Waton wis butung. Bau kiwa tengene Setyaki. Sartane wis gumlundung sirahe Singha Mulang Jaya. Jaja montap ler kinentap duka yayasine pi. Netra kocak ngondara andir. Oh, menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe ngregem jimat kowe wani ndelan wesi abang. Oh bapamu, yen to pancen kowe sing mbok karepake supaya Pandhawa wurung gage pinangganono rupane Setyaki. Babu rawowo. Setyaki kowe ora minggat saka pangarepane Kartamarma kelakon tak candhak sirahmu. Bathukmu tak jebleske garesku ora kitrang-kitrang aja takon dosa Setyaki. Mungkin sambat tau wis lunas e. Hot. Hot. Buyo. Ha. Ha. Buyo. Ha. Seto pati
Lho di mau ta yo. Ha ha we. Pasem we. Gadamu tak colong. Hot. Ha. Hot. Kudara lah kok dadi kowe ora ngewangi kelawan Bapa Durna. Wah. Tirta nata kakangku. Wong sing nandhang kaluputan ora pantes diwangi, ora pantes dilabuhi. Lho. Ora kena kaya mangkono Werkudara. Kena wae munggo Werkudara. Wah. Wah. Wah.
Kanjeng Arya Wangsit Pindha Kombang Pindha Kombang kang ajaping tawang susah angin nganti gone nyuwang kaliyan kangkung paksi mebar lole dipate dicuni Kakang Durna kula Kakang niki pripun dipate lah kok dadi sata Kurawa morat marit mboten kanten-kantenan malah kula sawang nika Warku dereng kang sekawetan dombengi kalian kula malah sajak mereng kampo jingga Sabiyanto dan pun Setyaki lotse sampean ki kok iso senengane kaya ngono niki pripun Sipate nyuwun pigo pamrayogi anak Prabu Duryudana kados pundi anggenipun badhe ngrebat wujuding wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa. Lole. Dipate. Pripun to Kakang Durna? Sampun mboten kirang-kirang anggenipun ngupadi syarat serana Dipate. Adipati Arya Sengkuni. Kula Kakang. Sampeyan kok koyoke wis owah gingsir. Kula bingung. Piye carane arep ngrebut inggih menika wujudipun wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa Dipate kula bingung Dipate kula bingung mike nyetrum Dipate lah nyimpang marga matur anak Prabu Duryudana kemawon matur anak Prabu Jakapitana mawon Dipate blak bluk Werkudara wah Kresna kakangku apa nggonmu ngundurke kelan para sata Kurawa wis katon tentrem wis ora ana tilase nggone para sata Kurawa mapan ana ing negara Ngamarta ya mung arasaku kok kaya ana ingkang ganjel wah Kresna kakangku ganjel kepiye ana perkara apa sartane ana kanan apa ingkang ewahi-wahi nganti gawe ngrundel manahe critang kakangku Ndrawati sajak kaya ana ingkang gutang Dimas nanging ndak rasa pancen pirangane para Pandhawa ingkang ana ingkang nedheng kelangan nanging Mbapa kang dadi sababe pirangane Pandhawa kuwi mau ora gelem matur sartane ora gelem ngomong ana ngersanipun Kakang
mulat mara sang Arjuna semenira kang kamanungsan kasurpanting kang mungsu nirang padha katang Koko Prabu lepat atur diagung mangaksami Arjuna piye Dimas krasa karaos kadodok manahipun ingkang raying Madukara pun pamadya awit midhanget pangandikanipun Koko Prabu bilih wonten peranganipun para Pandhawa ingkang nedeng kecalan utawi kelangan Koko Prabu mugi dados ing kamuningan sejatosipun ingkang koncatan dumateng menapa ingkang dados tetimbanganing manahipun ingkang rayi inggih menika kula koncatan garwa Madukara kalih sepisan Yayi Wara Sembadra angka kalih Yayi Wara Sri Kandi oncat saking kasatriyan Madukara Koko Prabu kagatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana jagat pangesungkur wayah loro jagat Arjuna wonten timbalan kena ngapa si Adi ora matur kawit kala mau yen to garwa Madukara kalorone oncat saka kasatriyan Jelamprong wonten dawuh Kakang Mas wae wong lenang kepiye wah bojone minggat ora ndang digoleki Werkudara piye Arjuna yen to kelangan garwa tunggale isih akeh oh iya wah ning piye-piye wae garwamu sigarane nyawamu ku ya Gur Sembadra ya lara ireng gelem ora gelem carane kowe kudu goleki Kakang Mas piye kula sampun mados lumantar paningal batin kula nyumurupi jagatipun ingkang rayi inggihipun Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Sri Kandi menika katingal peteng prasasat kadedene katutupan mega peteng mboten sagedipun mangertosi dumunung wonten pundi Kakang Mas wilah jagat pangestungkara nek wis kaya ngene iki apa ya bakal kira-kira bakal kelakon nggone para Pandhawa duweni gegayiwan kepengin gaya wujuding wahyu kamulyan wah Jelamprong wonten timbalan bojomu ngrepoti nek Pandhawa pancen pengin gage gaya wujuding wahyu kamulyan ndanggon bali wah teng klithih separan-paran ora gelem bali nuwun sewu Kakang Mas kula piyambak ugi bingung raosing manahipun ingkang arajipun Arjuna krana wit sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupadi Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Sri Kandi nanging dumugi sepriki dereng wonten trontong-trontong selain pepadang wonten pundi papanipun Yayi Wara Sembadra lan Yayi Wara Sri Kandi Kresna kakangku Werkudara piye prayogane kabeh perkara iki dipasrahake ana ngersane abiyasa kakangku ing sabarga prayogane ngono Dimas lajeng kados pundi babakan kawontenanipun garwa Madukara inggih semah kula pun Sembadra kaliyan Wara Sri Kandi Koko Prabu ora usah diurusi nek pancen isih butuh karo kowe ora yo bali dhewe waduh mboten saged Kakang Mas ora turna liyane karo yo isih akeh wah nek mung pengen durusi sartane pengen nuntaske hartane kanepson bojomu pirang-pirang gone raosipun menika benten kalian Wara Sembadra kalian Wara Sri Kandi kula pun entuk informasi wah bungke rasa melu-melu mboten Yayi Setyaki aja kandha-kandha lho mboten Kakang mriku wadi aib keluarga kajengipun sing ngantika Kakang Mas Arjuna kemawon ingkang pirsa Arjuna wonten timbalan bakune nganti kelawan
kadangmu ya Yayi Prabu Darmakusuma sewana ning Saptawarga. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wah, jlitheng kakangku ayo tak dhereke Kresna kakangku. Kang tumingal prang campo sanyong dali ler kadat wi lateng kata dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngadali wos rosta Surawilangka kaya buta singa ragil pasti jangga dendanya mangambak boyo ya jagat pangestu ngara ya bondo bandaku ya ngamalku dhewe Yai kadang ingsun kadanging pun kakang Yai Patih Sasra Wikalpa nuwun pangandiku adhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa banget menungso ora tatanan Prabu Sasra Mardawa ora nganggo banget Koko Prabu sewu lepat Agung Pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa yo Yayi Patih Sasra Wikalpa tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Wetampana Yai sampun sanget anggen kawula pundi karya jimat aripe ndaherana kasantosanipun ingkang ngarayi pun Patih Sasra Wikalpa Koko Prabu wah kahanan negara ngarga belah ingkang kahanane katon gumebyar kondang ingsun ya panjenengan ingsun nata ing harga belah Prabu Sasra Mardawa prasasat kumandang ing asmaning sun ngebaki jagat ngrebeki kupinge menungsa sak Madyapada Yayi Sasra Wikalpa Yai estunipun ugi mboten maiben jalaran paduka Kanjeng Koko Prabu menika estu nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang tur paduka menika nalindra nanging sinembah dening para nalindra ayo ayi Patih wonten timbalan sinuwun togok karo mbilung nendi waduh teng tumpukan ngisor dhewe niku wah kae abdi ora ngerti dilabuhi kae abdi ora ngerti marang kewajiban nanging ora dadi ngopo Patih merga
nggonku bakal sak pirembagan kelawan kowe iki mengko yen to ana suwane togok karo bilung mesti mung bakal ngewahi-wahi sartane mung bakal gawe bingung manah ingsun. Parang matu kados pundi kok Prabu? Pati wonten timbalan. Aku ki ratu sugih. Aku ratu sing blegedu brewu sugih her bondo bandu prasasat seprapat jagat bondo ning jagat raya iki mung kagungane Prabu Sasra Mardawa. Aku ya Nalendra sing sekti kalintang jayaning perang. Ora ana Nalendra sing wani nantang karo Nalendra ing Argabelah. Nanging mate kuciwane atine Nalendra ing Argabelah. Nggonku duweni kanan praja negara ing Argabelah sing kaya mangkene eloke, kaya mangkene jembare, kaya mangkene ndahe. Aku kok durung duwe prameswari, Pate. Waduh. Lah, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Estunipun merkawis menika sampun badhe kula rembak, sampun dangu anggen kula badhe munjatur wonten ngersanipun sinuwun Prabu Sasra Mardawa. Ayo. Nanging kula menika ajrih menawi kula nampi dukanipun Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa. Ora tak dukani. Kowe arep matur apa? Kula menika namung reraosan bilih paduka menika sampun mataun-taun madeg Nalendra wonten praja negari Argabelah. Teka dereng mengku suwijining wanita minangka garwa prameswari wonten praja negari Argabelah. Nuwun sewu sinuwun. Mbok bilih salah satunggaling selir paduka menika dipun angkat dados garwa prameswari. Piye? Salah satunggaling selir wonten praja negari Argabelah menika dipun angkat dados garwa prameswari. Jan. Ngejane. Ora mungkin, Pate, ora mungkin. Ya ora mungkin. Ratu sugih kaya ngene mengarep ngepek prameswari. Lho. Prameswari saking selir. Gak mungkin, mau. Lho, nanging wonten prameswari ingkang ayu pasuryanipun. Gak ana sing ayu, gak ana. Lho, nanging lemu-lemu nggih lowong. Ana sing janggute kaya anjatan-jatan. Karepe arep kuru ben bengi mangan karo mangan wae gaweane. Lajeng ingkang dados tetimbangan manah paduka kados pundi? Sinten Koko Prabu? Pate, wonten dawuh. Aku wis ngincer wanita, Pate. Lho. Ngincer wanita. Putri saking negari pundi? Menawi putri Nalendra, atmajanipun Prabu sinten? Menawi putri saking salah satunggiling brahmana lajeng endang sinten seslipun? Kak, kuwi. Lho, lajeng sinten? Putri Tunggul Pawenang. Lho. Putri Tunggul Pawenang. Iya, Teh. Sinten? Sinuwun. Ori alya kejaba ya mung Dewi Kusuma Yuda. Ya Dewi Kusuma Dilaga, ya Dewi Risang Ganda Wastratmaja Pati. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Ing asepi. Sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liya playabe ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Piye, Pate? Menawi aturipun ingkang abdi inggih ingkang layeng kepatyan kanggep lepat kula nyadong deduka. Piye arep muni apa? Sak
mangertosipun ingkang araying kepatihan ingkang namipun Dewi Kusuma Yuda menika inggih pun Raden Werkudara. Ben. Lho, nuwun sewu. Raden Werkudara menika kakung. Ora idep pate. Jalaran ngene. Nggonku kepengin mengku kelawan Dewi Werkudara ya Dewi Kusuma Yuda ya Dewi Kusuma Cilaka ya Dewi Wijasena ya Dewi Bratasena kuwi ora semata-mata nika napa ora mung merga olehku tresna karo sing jeneng Dewi Werkudara nanging aku nampa sasmita saka para Jawata. Biyo Pati wonten dawuh kok Prabu Dewi Werkudara ki jan ngeja menika kebangetan Pati. Lah aku seneng goyangane lho Teh. Raden Werkudara menika piyai kakung ben merga dawing dewa aku bakal nampa wujuding Wahyu Kanalendran yen aku mundhut garwa Prameswari kelawan ya kuwi Dewi Werkudara. Oh mekaten sinuwun ya mula senajan to atiku ora tresna karo Dewi Werkudara sing baku Dewi Werkudara kelakon tak boyong minangka garwa Prameswari ana ing Mraja negara Ngargabelah. Oh inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang Paduka Koko Prabu kados pundi? Yayi Pati wonten dawuh. Babar pisan. Wadyabala segelar sepapan saka Wadyabala saka negara ing Ngargabelah. Dikepiyake wektu dina iki tumuju ning negara Ngamarta ya ing kesatriyan Jodipati. Mboyong kelawan Dewi Werkudara Pati. Lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa? Mangkat dina iki ora ketang sambung obor cala lintang. Nyuwun pamit sinuwun. Pangestu Yayi calon garwaning pun Kakang Yayi Dewi Werkudara enten ana ing kesatriyan Jodipati pun Kakang bakal prapta nglamar kelawan sira garwane wong kathah anu pun Kakang Yayi.
saya dalu ras abyor sorot lintang kangku madhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos peta karangganing putyanira sang dwija wara mbrenangang lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Gusti Pati kula nyadong dawuh. Gusti Pati kula nyadong nyawu. Gusti Pati kula nyadong nyawu. Gusti Pati kula nyadong nyawu. Gusti Pati ngabdi. Pun kula nyadong dawuh Gusti Pati. Jagat Pangasungkara. Bocah prajurit Kula wonten maring dawuh Gusti Pati. Padas Gempal wonten dawuh Jurang Suri Wonten dawuh. kula senes Padas Gempal ning kula Padas Empal. Wah, Sagelem nggonmu arep gawe jeneng. Iya, nyadong dawuh Gusti Pati. Nyadong dawuh Gusti Pati. Aja kaget kowe kabeh padha tawi ning alun-alun negara ing Argabelah. Merga wektu dina iki sinuwun Prabu Sasramartawa bakal mboyong suwijining putri saka kesatriyaning Jodipati ya saka ing Tunggul Pawenang kang saka Kwindak Jaluk supayane kabeh wae wadyabala saka negara ing Argabelah aja no nganti ingkang cicir ngombyongi tindake sinuwun Prabu Sasramartawa tumuju ing kesatriyan Jodipati. Bocah tumenggung kabeh. Arido mawur mangawur awur murahan tengarane ngajurit kong makuru gongso tatakadya putula Ning ngoten ingkang abdi nyuwun pamit. Ngaten ingkang abdi nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit Gusti Pati. Babar wisan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kabeh wae aja nganti ana sing keri. Bocah tumenggung. Songo
sidam kula Putu Prabu Darma Kusuma ingkang sowan ing pertapan Saptawarga. Nggih, Putu Prabu kula padha kanthi raharja sapraptanira nggih kula Puntadewa. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina saking siku dendaning Ubathara Kanjeng Hyang parang paduka amiji dumateng wiswanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma sowan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa Kanjeng Hyang kepareng ingkang wayah pun Puntadewa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Iya Puntadewa pun Hyang tampa ora lewat pangestunipun Hyang ing Saptawarga wae tampanana kawula nuwun inggih sampun sanget anggen kawula pundi akarya jimat paribe dayanana mring kasantosan gesangipun ingkang wayah pun Puntadewa lair terus ing batin Kanjeng Hyang. Apa dene Kaki Prabu Ndarawati, Kaki Prabu Kresna padha kanthi raharja sakrawuhe Kaki Prabu Ndarawati. Nunamit pasang Kalimantabi Kanjeng Hyang. Dene beneng kula dene dumawing tawang-tawang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Wiyasa. Iya nggih Kaki Prabu wis pun Hyang tampa. Ora lewat pangestunipun Hyang tampanana. Nun inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi? Werkudara Bratasena putuku cah bagus wong jlunet wong gagah padha kanthi raharja sak sowan mono ngarsanipun Hyang nggih. Wah, ya. Abiyasa kakekku. Slamet tekane Werkudara ora ana alangan swiji apa. Aku ngaturake basaku katura wiyasa kakekku. Iya. Tak tampa ora lewat pangestunipun Hyang tampanana. Yo, abiyasa Hyang kutapampa. Panakawan Bagong melu sowan mrene. Nggih. Padha raharja Panakawan. Wah, Duwer. Pripun, Ndara? Aja gawe wong kumat. Wis lerem atau abul-abulne. Bluk. Nggih penemban kula nderekaken para ndara-ndara kula ndara wiyaga anu ndara Pandhawa. Iya, Panakawan Bagong iya. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang marata diage maju pun Hyang bakal njarwani keng saknyatane babagan kawruh ngilmu ya kuwi wahyu kamulyan ingkang wis den dawuhake dening para Jawata. Kapun Hyang ingkang dadi lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan. Mula kang saka kuwi ndak jaluk ya nggih Putu Prabu. Wening rasamu pun Hyang bakal matur ora ketang sak klimah ngersane Putu Prabu Darma Kusuma lan kabeh wae ingkang padha rawuh ning pertapan Saptawarga nggih. Amadare Cakalodan Pranyata sasmita gaib Kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantuk antopi tutu yati marti kangge sang rahayu yuwana tanes kala tan mingarke blating widi pegat-pegat nyegat lakuning kodrat. Kanjeng Hyang mboten langkung ingkang wayah pun Darma Kusuma semedya nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Hyang abiyasa ing Saptawarga. Semanten ugi kula Kanjeng Hyang tartampa ingkang wayah punata Ndrawati badhe nganglungaken jangga nilingaken karna. Yo,
Semono uga aku abiyasa kakekku bakal meratelake sing dadi sabda pangandikane abiyasa kakekku. Abiyasa kakekku. Putu Prabu Puntadewa wonten maring dawuh Kanjeng Hyang Kaki Prabu Ndarawati kula wonten mandika paduka Kanjeng Hyang yektine apa ingkang sira gayuh ya ingkang aran Wahyu Kamulyan kuwi yekti kanugrahaning dewa kuwi mboyana kang mawujud ya nggih merga mulyaning lair lan batin mono ingkang bisa ngrasakake tuwin ingkang bisa nggunakake rasa pangarasa lereming pancandriya kuwi mboyali kejaba mung titah ingkang bisa nampa kelawan uripe nggone gumelar ana ing Madyapada inggih Kanjeng Hyang lawardine Wahyu Kamulyan mono Wahyu Kamulyan dudu kok wujuding ya kuwi mawujud barang banyu lan sak manunggalane babar pisan mboya nanging mangkin inggih ingkang sinebut mulya kuwi apa sira kula putu Prabu Puntadewa kudu bisa mangerteni sartane kudu bisa nampa lair lan batin kalan apa kang dadi werdining mulya ingkang sejati merga mangkene ingkang aran mulya mono kaperang dadi rong perkara ingkang aran mulya menika kaperang dados kalih perkawis Kanjeng Hyang iya ingkang sepisan ya kuwi mulyaning lair mulyaning lair kuwi ateges ingkang wektu dina iki sira kula putu Prabu wis nyandang sartane kabeh wis duweni ya kuwi ingkang aran derajat pangkat bondo donya miwah panguwasa sartane kinormatan dening sangjaning para kawula dasih ana ing Praja Negara Indraprastha kuwi ingkang sinebut mulyaning lair mula sok-sok kala mangsane ujaring kaki-kaki ana ingkang nyebutake kanugrahan lair kala mangsane sok mawujud ya ki mawujud pulung ning antarane ana pulung dagang pulung ratu lan sapanunggalane kuwi ingkang sinebut kanugrahan lair inggih Kanjeng Hyang yen wis kadunungan kanugrahan lair titah ingkang kedunungan bakal ngrasakake mulyaning lair nanging mangkene ya nggih ingkang angka 2 ingkang sinebut mulyaning batin mulyanipun batin Kanjeng Hyang iya wong ingkang kedunungan mulyaning lair durung mesti kedunungan mulyaning batin nanging wong ingkang kedunungan mulyaning batin tartemtu bakal ngrasakake ingkang jeneng mulyaning lair merga ngibarate kabeh dalan rejekine menungsa ing kedunungan mulyaning batin mbuh kuwi wong ingkang ora duweni derajat pangkat nanging yen to golek senenge ngati sartane golek pangupa jiwa kanggo urip mesti bakal digampangake merga batine wis mulya wis ngrasake ayem tentrem sartane ngrasake jenjem saklebeting atine ingkang aran mulyaning batin ya kuwi tansah nengenake marang tumindak ingkang becik sartane nyingkiri kelawan tumindak kengala ing antarane Pandhawa wis nglakoni kuwi kabeh jernyatanipun yang percaya
Kalamunta Pandhawa kuwi ingkang dadi utusaning adil mbrasta angkara murka kuwi ingkang sinebut mulyaning batin. Mulyaning batin kuwi ngibarat wong ngibarate menungsa ingkang mlaku ana sakelenging madanging padang pasir. Iya kono kawan bener. Nggih. Ketiban kambil bluk modar. Kuwi ingkang sinebut mulyaning batin ya nggih. Inggih Kanjeng Hyang, lah mangkene pun yang mung arep matur sartane mung paring piweling kelawan sira kula putu Prabu Puntadewa. Aja tansah kendhat, aja ngasih kendhat nggonmu tansah ngenake marang tumindak bebener. Bener ingkang luput njejege ingkang bengkong sartane ngandani kelawan perkara ingkang ora sak mestine teges kudu bisa tansah mbrasta angkara murka. Aja tansah kendhat nggonmu paring buga marang wong kang kaluwen. Aja kendhat nggonmu tansah paring sandangan lan wong kawudan. Sartane aja kendhat nggonmu tansah ngeyubi marang wong kang kodanan. Jejegna adiling para marta minangka Narendra ning negara Ngamarta. Sartane kaki Prabu Ndarawati uga aja tansah kendhat nggonmu tansah mayungi sak laku jantrane putu-putuku para Pandhawa. Kandhanana sartane elingna lamun ta nedheng lali miwah dukanana yen to pancen Pandhawa nandang luput. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Yektine mangkene nggih yen to sira kula putu Prabu Puntadewa wis bisa nglakoni kabeh ingkang wis pun ngaturake. Mulyaning lair sira bakal ngrasakake mulyaning batin putu Prabu Puntadewa uga bakal ngregem ing kono ingkang sinebut kamulyaning lair lan batin. Ya ing kono Pandhawa bakal ngrasakake mulya merga wis kadunungan wujuding wahyu kamulyan ger. Pantara retri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur kang cundhamane ngaturaken agunging panuning kang tanpa pepindhan Kanjeng Hyang tuka sumeplong raosing manahipun ingkang wayah pun Puntadewa wis mangkene bakune kabeh wis padha mangerteni apa kang dadi werdine urip kang mulya ya mulya ning lair ya mulyaning batin. Nanging mangkene ya nggih wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal akeh pacobane putu Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ler genjang alis risang maweh kandrung dereng ngantos paripun sami mbal wacana kasaru pelajaripun Sang Lurah Semar Badranaya ketiwasan penemban. Boy.
Reka den prayitna semuri reseka balik titiani gandayane Trisunya purnama sasi Gilar-gilar semedyan ing taing latar meleng lintang Bima Sekti Kyai Semar mlayu-mlayu ana apa Kyai ketiwasan wonten Alindra ngakune saking negari ing Argabelah Prabu Sasra Mardawa kaliyan patipun Sasra Wikalpa ngamuk punggung madosi Dewi Werkudara Penemban Baitan kula riyen Gendara yo Swamya ngamrengengan kate karananing kaswase yaning marga hamalat gong tumiring sang kandha Wastratmaja leng-leng lalu ngolati surya mangrang sang wayah kekalangan Malaya aku ngubungi negara Ngamarta ngubungi kesatrian Jodipati lah kok jebul tinemune Dewi Werkudara ora mapan ning kesatrian wah bluk wah yata laruta saking gudha sang Kurukula yanamutusa sang Sri ing sapa satru gagah piteksa wah Raden Werkudara wah Werkudara dasar nyata kowe putri lanang wah putri kowe ayo manuta tak boyong ning negarane Sinuwun Prabu Sasra Mardawa ning negara Argabelah arep dipundhut garwa Prameswari cangkeme wah
swamyang ambreng engkang kate karenane kaswase lho Yayi Patih R Sumianto mundur. Koko Prabu ketiwasan, Koko Prabu ketiwasan piye? Dewi Werkudara ngamuk punggung. Lho, wah, garwane pun Kakang. Yayi. Lam parjiwat. Boyo merat boyo ingsun sun remet dadya ndika Yayi garwaning pun Kakang. Wah, kowe sapa? Nalendra Arga Belah. Prabu Sasra Mardawa. Dik Yayi garwane pun Kakang. Yayi Werkudara. Wah, medoke karo Werkudara. Wah, dawing dewaku kinen mundhut garwa kelawan sira. Yayi, mbuh kowe lenang, mbuh kowe wedok. Aku bakal entuk wujuding wahyu kanalendran yen aku mundhut garwa kelawan kowe. Wah. Ajrut wah jejantunging kalbu kowe arep tak tresnani ora-orane kowe tiba ning Padasuri kowe bakal tiba ning kasur babut kowe kok malah mulasara karo aku to Yayi Werkudara aja kaya ngono. Wah Sinandak Sang Prabu Sasra Mardawa dening Sang Raden Arya Werkudara. Wah. Nalika semanten Badar Sakala nggih Sang Dewi Wara Sembadra. Wah. Aduh. Wanodaya tama ngambar arum sang kusuma wah sibluk ana wong wedok diantem sak kemenge. Wah, maaf. Iya. Kakang kok yo ora ngerti karo aku, kok yo ora prayitna. Wah. Retiku ratu mau medoke karo Werkudara. Ora. Endi bapakne kula? Jamrong. Wah. Kadili. Kalidi kok ya. Wonten mangat aduh garwaning pun Kakang. Apa tak kowe? Saro rene. Ayo Raden Mentili. Ndara piye? Padosi sapa? Kirangane kok Sumini napa sinten kok? Sapa Bagong? Kang Garwa. Kang Garwa sapa? Ndara Sembadra. Edan.
golek miteri jagat kok ora ketemu malah ning kene. Iya bapakne kula. Aku njaluk ngapura ora iso nemokake kelawan sira. Iya ora apa-apa. Mergo saknyatane lair batin tresnane Arjuna karo kowe. Kakang Mas ki kok ya kaya ngono. Ning ndi Sri Kandi? Mbuh. Wila kok ya kaya ngono. Lah edan. Menungso ratap tanan kowe. Matene karo Ratu Gusti Kusuma Prabu Sasra Mardawa. Ora sah aeng-aeng. Tobat. Pangeran yo. Kula niki kaya mboten dipadosi. Kula kalian Kakang Mbara Sembadra menika ical saking kesatria Madukara kaya mboten dipadosi. Sing ngakon kelayapan barang ki ya sapa? Ora ana perkara apa-apa kok. Ayo kuwi mbuh. Kowe kok dadi mbelani yo. Tobat kok ya. Kaya ngono ning ngarepe garwane sing siji ngono lho. Ya wis ayu. Dadah. Tobat. Kalih kula gagah. Gilane tobat ana kamar edan. Arsama dange dalan tumong paneng sapuca ing wukir marababang sumirat bluk keneng sarating surya megalan gunung gundul Yo. Ayo amo. Kudara Duryudana kakangku wahyu kamulyan tak jaluk wah ra iso Bawa Durna Mundur mawon, Ken. Mangka hanggro sesumbar mawalindo bumi gonceng kumalotok guntur katok oh
Sasaya akeh sing ora trima seblake mbarat kok kene mbuh tibamu. No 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 no